Harus Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka jamet lima sada mungsuhe Durasen Caki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae, Pak. Weh, mulih kok nek ade omong Bapak. Pak Pandhawa karo pustaka jamet lima sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane Bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe Bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon, butuhe mengko piye carane supaya Bapak ya ayem, pustaka jamet lima sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngene bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwarat kowe. Ada siapa? Mengowo, mengowo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ha mesthine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih, kuno banget lho gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong ge aja sembuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garaca Kakang Antarja dikongkon Bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Blogogku gugu kesatulita. Lit lit lit. Ma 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 ma. Ma. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Loh, beteng kok umepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggo sampun mboten kirang prayogi Panakawan Petruk Padharjo saprap tamu Sinuwun Mandura. Yo wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana nuningge sangat anggen kawidadosaken jimat Panakawan Bagong Padharjo saprap tamu pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa mung kowe tak kandhani. Nggih ratu kuwi dudu omahmu kedaton iku bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa?
kowe iki dadi pakuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe iki ponakamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning ponakawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho. Kose to iki ki ratu e, Gong. Lah ora ana kentang kimpul ing lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Cruk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Gatuloyo. Arep wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Gatuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono e kok omonge ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin ora usah kondo karo Bagong, ora usah ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Podolarjo saprap tamu. Lujeng Den penting kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo saprap tamu. Pangandharipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petruk Bagong Podolarjo. Pangandharipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya, Petruk Bagong. Nun. Raharjo saprap tamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing ngatasé Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Aku sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo, kok ora bekas singgihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Sadèrèngipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atosa matur Sang Nata. Iya ya betul ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuni nyuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandhang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya ngono to Le aku iki penemune dhewe ya iya iya soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia lho mergane pekarahane bapak gedhe kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan nek ndasmu dinglukne ra pecele kene kon anak kok kaya ngono ora wis gak matur bapak niku sakit kula wis boten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke brahmana wiku winasis
sing wong pinter kula kandhampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi Pustaka Jamus jimat lima sada. Bareng ngoten niku ngletak mleh. Persis Mr. Bean ya. Kok ngerti Mr. Bean barang Auto TV ya. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo CD apa? CD player. VCD kok CD. Senen ilekmu kowe iku. Profesor di kaset di kaset iku. Heeh, apa CD? Heeh. Apa terus? Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Wes. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan kersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon. Cekak aos gambil mawon sedianipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula Puntadewa werku ndara Janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa, mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak. Ning nek Pandhawa ora kersa. Ateges nuwun sewu. Selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa. Lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Embanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lah iku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra ora tau gelem. Wingi dek pas kowe ora ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho Sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi Pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten iki pripun, Gong? Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, lek nyareke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Hah? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Nah, nanti
iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sese, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara ing Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus Kelima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Meneng mau meneng. Mundur mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Eh, Ndara piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut to? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kajempel jangkep 5 cacahe. Apa itu truk masalahe? Waduh. Ora kecat-kecat kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Atis. Ora ono ketok ora ono sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Oh, oh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur. Heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kajempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk, rasa suluk. Enggak suluk barang ora. Men kita greget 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 ora. Maksudmu piye, Wer? Adimu dhewe tundunge maksudmu piye?
monggo bapak mbutuhke Pandhawa lima rawa nang Karangkadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima. Pustaka Jamus Kelima sedo. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa lima, nek bapak cilik loro, gedhe tekan nang mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kene su karo sapa? Karo Ndara. Kok ngetke aku? Ha sirammu nutupi kok. Ha ngono luwe cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ra ana. Ngono terus lho. Yo. Hah? Aku sing ora trimo. Tantrimane Bagong karo Petro, kowe tak kandhake bapak kowe Werku Ndara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ra iso rawuh nang Karangkadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werku Ndara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werku Ndara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku ke pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodhi mati. Panjen bapak war nesu are aku kon moro. Ora ngerti ya, Tre. Liyane, liyane, liyane. Pamane opo? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak opo? Apa, Tre? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe ciloko nek nganti kena kekuatane bapak. Bung pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gicokmu apa ora? Kowe iki mek batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedhaton Negara Ngamarta. Werku Ndara ki apa dikoyong apa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naune-neke. Tru. Hmm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werku Ndara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe balio. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndarawati nambak rengkaning Projeng Ndaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe mumpung Sinuwun Ndarawati durung adoh. Terus doya ya, Tru ya. Yo, bekakan nang dalan. Yo, yo, ora apa-apa kok ya. Manik jajalan surtane baune iblis lanak ratue diancam karo batur-batur e arjo ngopo e Janoko kok tingak-tinguk arep ngopo. Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampahipun kados mekaten Koko Prabu kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werku Ndara lan Koko Prabu mandura sajake mirang sarta miruna kelawan ponokawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu mandura lawan Werku Ndara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
nek ndi kok ngaku ya ora ngerti. Aku adek kok klipat lunga. Ayo karang men. Ketok gayeng e. Oh gunung matos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mesthine Sinuwun Darawati ki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titiane Sinuwun Darawati ki kereta Kyai. Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha to, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Ya. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu kok terus. Udu, udu. Wong gawa bata. Ah mesti kaya wah wis. Ning mesti ketok ora ado terus wong aku ki mau kaya sliringan kok ning amar kok. Ha iya. Abie-abie kong saya tahu kaya kok padang-padang ada panggung kaya apa ya tahu tidak ada sih apa kong ada pentas limbuan nonton sih abie yo. Pindha pesating Sumbana Sumba suping rasa jati Om Om Tan kawusa manjing mboten gubet sanggar sangaruk Nenukan doko sapa nalika semanten Nata Mandura Prabu Baladewa Sumawono satring Jodipati Raden Haryawerkudara ngawe sanggaring para putra pating bleber pating corot kotirta mlutak kaning galatan. Sanggyaning prawadya bala mandekata lawan bindi ong gobar kurang kelawan mpok sur tambur mya gadut kaca Antarja Antasena wonten timbalan wonten timbalan ana dawuh apa Pak Di waktu dina iki aku wis nyuwuni diparilahi wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati
supaya yang wigati ngelumpuk akeh kelawan anak-anak Jodipati Gatukaca Antarja lan Antaséna. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Liripun kados pun dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten. Wonten paring damel menapa? Wah, Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndrawati. Ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kacarita Projeng Ndrawati ketaman pegeblung akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nerima temajati yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedhaton negara Amarta. Liripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten. Ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho. Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wae Prabu? Sih Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki ana apa? Antaséna piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima iki ngopo? Pancen bener ngendikane padhimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu Bumira tawu tak tundung lunga. Mak cilik Sediwa. Yo. Dasare dasare wani nyentulan rembuke bapakmu Jodipati. Kok nyentulan rembuke bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumaja. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka jamus kelima sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yang dicetulani rembug karo sapa wae. Mesthi ora bakal tak anggap gedene mesthi bakal tak tundung lunga. Mula ora ngemungake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu. Mesthi tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak cilik Sediwa kok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka jamus kelima sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna kuwi gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti males kabecikaning Nata Ndrawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka jamus kelima sada digawa ning Ndrawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndrawati ketaman pegeblug. Terus mak cilik ora entuk. Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Aja ngewangi makmu cilik, apa kok kelakon katut tak tundung. Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis ta percaya to? Wah, Antaséna, piye Pak Dhe? Pamamu Sediwa pancen luput kok sik. Nek didelok tata lair pancen luput, nek ditonton saka batin urung karoan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kuwi nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe, nek miturut aku paningale cetha dhewe, kerep gunake permana jati iki ping Mak Cilik Sediwa. Kula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka jamus kelima sada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone gondeli pustaka jamus kelima sada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Makmu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sediwamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ketaman pegeblug tenan. Nek ora. Ayo. Pustaka jamus kelima sada wis kebaca digawa Sinuwun Ndrawati.
mongko Ndarawati ora ketaman pegeblung gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Drisdewa. Yen nata Ndarawati iki dudu nata Ndarawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndarawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Drisdewa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndarawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti Pustaka Jamus Lima Sada diasta dening Ndarawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Neng nganti Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggrene surus minggat, anggrene sumingkat. Boyo mikir, Majelis Dewa kuwi ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki nggunakake akal, ning ora tau nggunakake akal. Ning Majelis Dewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake akal. Akal iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah nggunakake cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Lho, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa lima mundi Pustaka Jamus Lima Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa lima cacahe mundi Pustaka Jamus Lima Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare Pustaka Jamus Lima Sada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta Pustaka Jamus Lima Sada. Galung Kaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun bapak sesu dina iki. Mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat iki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Antasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi Pustaka Jamus Lima Sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekaning pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tatakon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae mun sing mburi kae. Ngopo? Cendhasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku ming ngeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoke Semar. Wah, wis parah ya ora. Piye wis kono mongso bodho ning nyuwun kapura aku ora melu-melu perkara iki wae.
dhewe ya bingung lah kowe dadak mampir delok limbukan barang. Wis sado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Iki lho lagu sing anyar iki lho apa? Gembos asmara. Gubuk. Kowe kudu gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedian ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah cilaka iki. Heeh. Piye yo, Gong? Embo. Poneng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndoro Sengcaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sengcaki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye yo. Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngene bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kuwarat to. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ha mestine digongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Wih kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok buang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garoco karo Kakang Antarjo. Waduh. Kakang Garoco Kakang Antarjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarjo Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna. Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garoco wani lah. Ambok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh Garoco wani ora?
Biyen wani biyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan pokoke. Wani ambyan karo kocok iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ayo sih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Gacoco Kakang Antarjo tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarjo. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarjo palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarjo lho, Antarjo. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarjo wae. Gah rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngaco. Heeh. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuk Kakang Antarjo. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo iku? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wah, dian pirang sasi ya, truk orang bebuang kowe. Kok batang nang mburi. Wah, mak sentum ngono, sak bis mambu kabeh. Iki nggo namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat pancen tak ujae kan. Wis ngampet tambekan, nggih. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ong kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titangkang panguwasaning dat kamurwek dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening Paha Jawata kical wujuding Lurah Petruk lan ki Lurah Bagong Wenteh nenggi Raden Antarja Raden Gatotkaca. Ampun apa? Wis. Woi. Gleleng. Gong, eh. Aku wis dadi kok. Wis. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tumuk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblug bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gadhangipun Kangkang Dimas Sunasena napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh aku rekoso tenan terus aku mau ki Antarjo wae kok. Wis tau wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarjo. Dimas Antarsena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten kamas, nyun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarjo. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong, Dimas. Akhirnya demes, demes wae.
iki engko ana Antarja karo kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya Dimas, kula ora iku Dimas. Ngono ya Kakang Gojo. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa aku nangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdos Roma bangga pakut katinyo mawuk katinyo mawuk yat ngong iro wang wang ngong gugu karpi di masono sino karepe si Adipi aku tadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye aku tadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garoco kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Manduro aku ora tau pisah lha kok dadi iki ning Gandut Kaca Dimas iki sapa lha kok wani mung mimba rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Masono sira iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik, Kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Garukaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Garukaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono, apa kelakon tak jotosi wong telu? Aduh, pasti aku. Gampang ta? Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang, kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo Salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin. Wah, wow, orang gue gamelan barang gini ya gitu. Kecekel ya, Tro. Tapi ada tadi Garut Kaca kok mau Salin orang. Kaya asik ya. Aku dari Garut Kaca tadi ganteng banget ya. Ayo golek-golek cewek. Wah, wow, ingat momen yang mengharap sampai naik dewe orang. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Dhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa, niki men Werkudara, men modar. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsa ing jajaran setan bawana. Ayo, iki nata mantra Prabu Baladewa.
sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jolotra nang Kakrasana. Weh, ladalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana iki maning jajilan rezeki dan bangunan sing iblis nanat bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi jowo ora iso kowe ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sino. Heeh. Jadi pokoknya dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngono nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah ngleleng. Dindani dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu. Lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Iki nak te kekuatan lahir batin. Dadi kowe yo digdaya. Atur sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindai Prabu Ndara wadya aja nglakon dosa. Ponangan Baladewa bondo tanah krincong sihirmu. Lah niko wis bunga-bunga. Niko wis bunga-bunga. Yo, kowe gek dosa ngampet-ampekan kowe tadi ayo. Iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njaluk mrene, nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi ayang ngene iki wis ngrekosa ya semua. Ya wis kurang gedhe kong. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ampegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe oh mambu ra. Ya guys. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didinglukke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awak ra mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entar sing ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siati kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sami kundi. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih lho, kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa?
Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Kudoro lho, ora ho. Eling nek kowe werku Kudoro. Pokoke aku tak nyawang kuku Poncanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku werku Kudoro. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ono kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricong sing ngene iki. Aku tak melayu. Orang ku dorong sana. Wah, setan. Orang yang bodoh rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa? Iki sapa? Lah kok sakabehane nyai dhewe? Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Sinayeng manggelung mintonaken tiwi kramaniro kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara hi aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok banjiladan aku ben ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wega yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asat tok lakon asat tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek semuni ngono kuwi wersu tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono lho. Nek ora entuk arimbi yo ora ngayu. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngareng gleleng sedelo iki kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti kok buan demi watu. Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke.
Lho, Petruk kuwi sangkleru le salene. Petruk iki lek kandhangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bola dewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to lak tenan. Dadi Petruk karo Bagong mirame-ake rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika tentu wonten ing kengkongkonan. Coba saya tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Truk. Ampuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Truk? Aku ki ku le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep pe kula ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wulah cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Kakang Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya ning Rama Temajati jadi Temah Mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo Moro matur marang Kakang Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu. Piye? Apan kawula saestu Kakang Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalanku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durat mongke ing nyidra pustaka Jamus Nyambiran Kama Sada ing mimbo Yai Prabu Ndorowati. Lho. Nek ngaten pustaka Jamus Kama Sada sampun loncat Kakang Prabu. Wis wis diasta dening Yai Prabu Ndorowati ing mentar saka negara Ngamarta Yai. Wel adal. Buku karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kanan negara Ngamarta Werkudara? Heeh. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru bangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Eh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Oh, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ya aja sok grusah-grusuh piantun ning ampun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kilangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ha wis lara kok malah entek-entekke biaya.
wis piye? Wis latar. Petro, nun. Bapakmu lara to? Nggih. Kisane wayone ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kali mundi pustaka jamus 5 sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karang Kadempel. Wis latar. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pak Di. Sampeyan rawuh ning Karang Kadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Di Semar? Nek pustaka jamus 5 sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sak kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sediwa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Ae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Mas Sediwa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa ku jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Mak Sediwa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka jamus 5 sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun wonten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darma Kusuma kalian Ndara Kula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka jaman Siwon Sada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Yo. Arjuna kantinen. Ngestuake dawuh. Yai Ajen perlu babarno pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrengkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestuake dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang mbeta pustaka jaman semono sedo menika sampun kecepeng, kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak bualang sirahmu. Oh iya ngapa to Gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo. Bali yo trayo. Yo. Karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kandine yo Werkudara. Yo. Kaka Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Kaka Prabu kancanana. Ngestaken dawu. Antasena kowe melu wong karo aku. Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna.